Ansari. Napa nih gelare lali aku. Orang kok gelar. Ora gelar. Acara napa niki Pak Haji? Acara syukuran. Syukuran Pak Haji. Usianya bertambah. Selamat ulang tahun. Milad. Amin. Mugi-mugi tansah sehat. Amin. Rezekine lancar. Amin. Istiqomah. Kata-kata hari ini Pak Haji. Kita hidup ini nikmat karena kita bersyukur. Pokoknya bersyukur itu adalah kunci nikmat segalanya. Nah, itu ya. Hidup itu nikmat karena kita bersyukur. Yuk kita lihat wayangnya kayak apa. Soseno wah. Ora ketemu aku ku yo rada ndruyuk ning aku iki mripate wis koyo ngene wah. Ayo moga-moga. Ning sikil koyo ning sirah iki aja. Aku iki yo mumet aku disambut karo Mas. Menika ingkang baken Wijoseno sampun kanthi lajenipun nyambut ayo. Begitu iki samet tak nopo. Anak-anak soto Ya kita nonton wayang. Iki Wijoseno dibuang sanjung kita welem-welem kan Pak Wari. Kita lagi nonton wayang ya. Nah ini teman-teman pada makan. Temen Haji, Bapak Haji Budi itu ulang tahun dan syukuran ya, syukuran nanggap wayang. Nah kita nonton. Bilangnya sing pojok gak sama Pak. Sarko Prapto. Oh Prapto, tak kira sama kok beda. Iki dungane amake dhewe dikabulke karo Gusti Kang Maha Kuwasa ya Kang. Iki muga-muga awake dhewe oleh rezeki sing matikel-tikel ya di. Kang, coba ditakoni Kang. Raden Paduka menika sinten Raden yo? Yen kowe takon karo aku Dursasana. Oh panjenengan Raden Dursasana yo bener dasar para nyata. Kowe sapa? Makan ana ing kali cing-cing guling kene. Kowe yen Paduka menika mendhet priksa dumateng kula pun Tarka kaliyan aji kula menika Sarko. Oh, kowe Tarka kalawan Sarko kasindhian. Kabeh ora semangat 12. Aku pengen golek bathi wae kok kowe ora, aku ora golek bathi. Angel kandhanane. Iyalah wong kadune alate yo urung komplit wae. Padha iki kok aku kira iki. Oh. Padha gunane kok. Oh. Gunane iki yo go iki nek do nyambut gawe iki
nek yo liya niki do nutuk dhewe-dhewe ning nggon aku ora piye nggowo pukul lagi apa nutuki kenom karo bunan kali ngopo ayo kan urung iso kaya iki tak jahe prihatin ngalor ngidul ngetan ulon sik so iso kaya nggon adine iki ya ha disukseni kok ya wis awake dhewe wis derek Oh yo iki sing tak kandhake ning ngarep mau bener apa sing dadi kandhaku yen kok impemu iki bakal dumadi iki mbok menawa Gusti parengake karo kowe anakku ora ayu Raden Wijasena wah ono apa iki aku tak kandha luwih dhisik iki anakku ora ayu iki gandrung-gandrung kapiran karo kowe Raden iki monggo wis prasopo yen to anakku ora ayu iki ora bisa ngladeni ora iso jauh karo kowe anakku trimo tumekaning pati coba aku tak njaluk welasmu apa sekirane kowe iso nampa anakku ora ayu iki dadi garwamu utawa sisihmu Wijasena wah iya iki kok menawa iki Gusti wis ngeparengake yen to anakku ora ayu wis gandrung-gandrung karo aku tak tampa nanging aku duwe omong karo kowe Baruna kowe omong apa Wijasena aku tak cerita nanging aku wis duwe bojo loro ana ing omah piye aku wis duwe bojo loro ana ing omah bojoku siji naga gini wis anak-anak anakku Antareja ingkang bangga loro bojoku Arimbi saiki lagi meteng apa sekirane ora ayu iso nampa karo aku halo kae Raden Wijasena wis duwe garwa loro iki kepiye ora ayu ya wong ngono kuwi nek kowe iki tresna karo satriya gagah dasar bagus ya ngono iki bojone mesti ora ming siji tak kandhani aku ora apa-apa aku ditelungi ora apa-apa oh ya wis nek wis tresna ngono kuwi ya wis nanging wektu dina iki aku jen duwe sesaguan ana ing Mercapada ana ing negara Ngastina bakal nganakake wujude ya kuwi pendadaran sekolimo nanging sadurunge aku njaluk pamit bojoku iki bakal tak nunggu dhisik